Rose. Rose. Mundur. Gak kena es, Rose. Kalau ingin di Tindi. Kita enter dah. Kita tak bocor. Bocor. Bocor dulu.
gak ilok dicoba ini. Eh, gak ilok. Mau kowe kon mundur lah, kowe tak delepne mburine tok dhisik. Iki jane lak pomo ngarep pikiranan do. Mentas iki. Yo ora. Iya. Ketan. Enak, ambil 30 ben. Besar tuh. Ya apa manggil apa? Cok iki anu iki. Sebel iki cok paling ngecer kan anu. Ambil ben. Ben, ambil apa? Ambil iki mau. Hilang iki lho, gak enak. Kelan. Boy, kecokon. Cok iki lho. Iwan kon ngirimi. Kon rene Iwan. Anu Ben. Kak Anso. Hah? Kamen rene apa piye? Entar tunggu 60. Lah kok nemu sudah kok. Ning cagak. Iya campur lampu. Campur 30 sih sampean tuku loro lho. Buane tre ilang sengguri. Nah, wayang mlisak men iki. Mancepe. Lho maju padha ae to, gak mesti kuwi gear. Siji gear lho kan padha ae papa.